yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten, sugeng pepanggihan malih
kalian keluarga ageng Kudo Budaya ingkang mapan penting Sempu Bumirejo Lendah Kulon Progo. Wonten ing sonten menika kula sarombongan sampun siap sumadyo badhe nglipur dumateng para pamirsa kanthi gangsal babak. Bapak ingkang kusepindah inggih menika Bapak Rampak Gedruk. Bapak ingkang kalih samangke Bapak Putra. Bapak ingkang ketiga samangke Bapak Rampak Gedruk. Bapak ingkang sekawan samangke Bapak Putri lan ingkang Bapak angka gangsal inggih menika Bapak Putra. Adicara wonten ing sonten menika inggih menika tasyakuran gitanan inggih menika Indra Wiyanto putranipun Bapak Ugi Yanto ingkang mapan wonten ing dusun Malangan Sri Kayangan Sentolo Kulon Progo. Kanthi menika sugeng ngamirsani ngantos paripurnaning pasugatan Kudo Budaya wonten ing sonten punika. Kanthi menika sugeng ngamirsani ngantos paripurnaning jadilan Kudo Budaya. Thank you.
Yuk, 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 yuk. Oh, iya. Oh, yuk. Ganti ya ini. Ganti Wis toh. ganti Pak Budi. Oh ganti. Walah. Ora. Nek jare ki war balik ki. Oh, piye piye. Kok tikring tekan kono ya? Apa Mas? Oh, mengenang masa Oh, lalu. dicepai. Cepai kopi. Oh, wis nyanding kopi kok. Ya iya. Boleh mangkat yo bareng. Bareng. Ndak oleh Mosok ya bagus. dhewe-dhewe. Pak Budi sing ninggal aku iki mau. Aku nang Depok sik, Bang. Oh. Marane Elsi nak ketemu. Aku iki. Bersama Dana Bro juga video syuting berhasil sama pasukan ayo. Apa
Saiki waras sing kencang. Ha iya. Zaman aku jadel iki ben jadel setul bali minggu esuk aku. Zaman tangane sikit biyen. Ayo tangane sikit biyen. Ayo Mbak Nita ora meneng wae. Jadel setul bali minggu esuk kesasar bali aku. Ayo Mbak Ayo, Nita. Komplit jong. Nek sing ngendang bojone iki yo ngrasa yo Mas. Rasa to? Nek biasane piye Mbak Nita? Biasane iki katosem. Oh. Saiki suara. Ora dumpuk sing iki. Saiki semari ra neko-neko. Tobat to kowe Mas. Sudah sembuh Pak Budi. Nah, biyen biyen. Oh, urung to. Ya Mas yo, terlanjur cinta. Oke, heeh. Aduh tresno sing lali ya. Heeh, cocok iki Pak Budi jane. Pas. Sakit itu sedih. Mas Aprus gowo mimi. Sudah kita sesaran dengan Kudro Budoyo. Video Jen ning aku. Niki mati, Mas. Oh. Mas. Mas. Wes urip to ora gede. Ora gede. Seneng gede nek ora aku. Ayo no. Aku cilik. Ayo no. Kok Mas ketane gede sik Mas. Oh, vokale. Kok Mbak Dita iki lho. Mas. Ora ngono ya Mas. Kok dadi gede? Ora aku ki sensitif ket mau mikir Mas Jonan ket wingi sensitif. Men slow lo. Ada mati. Kok nek giliran slow lo seru. Ya kuwi. Kena jujuran apik. Iki sambatanmu ya? Wis nyumbang ya Mas. Oh. Ayo. Ki tekan endi? Oh. Pacane karton asli sobek
dan bapak lagu siji kena wong limo, Mbak. Wah, bisa Pak Budi. Iki lagu iki. iki dingin-dingin gur tekan gojo iki kok ora jeng Ayo. ayo Oh, jamane klon kuwi mbiyen. oh Kerak kok keren. Bang liwat pitik mbiyen. Takane kucung kuwi. pacane sarwa asri coba Sapa sing blatang? kurang marem Ayo ngono kuwi, Mbak. Ayo ngono kuwi. Oh, Mbak. Budaya iki ngono kuwi tenan ngono bae. kuwi jadi Pak Budi sampun katur Iki rong minggu lah ketemu ya, Pak. piye Pak Wis rong minggu lah ketemu. rong minggu ra ketemu bahasan ketemu Tembang kangen, Mbak. oh tembang kangen padune kangen-kangenan Ayo. iya rasanya wiji kalian kudu iki pengen aku kabeh bakali asik
sebentar. Yuk. gawe larasan dhewe nek ini. Heeh, Den. Waduh jadi Ora iki mau. duwe jadi kasih. Lah biasane cerak karo nganu dadi adoh banget ngene iki. Sisok nampa larasan tak tutukane ya? Heeh. Heeh. Sesuk cangkeme tutuki dhewe-dhewe, Mbak. Sak lambene dilaras kok ya. Heeh, yuk dilong yuk sik piye. 3 2 1 kudo budaya. Yuk yuk. Yuk yuk yuk. Yuk. Yuk yuk. Hey. Yuk yuk yuk. Heya. Heya. Woi. Oh, on. Yuk. Heya. Oh, eh. Woi. Woi. Oh, eh. Woi. Oh, iya. Oh, eh. Oh, iya. Oh. Oh, iya. Oh, eh. Woi. Yuk yuk. Yuk yuk yuk. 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 Oh, eh. Oh, iya. Oh, eh. Woi. Oh, iya. Oh, eh. Oh, iya. Oh, eh. Oh, iya. Yuk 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 yuk. Eh. Oh, as. Oh, eh. Oh, Woi. oh, eh. Oh, as. Oh, eh. Oh, iya. Oh, eh. Ah. Oh, iya. Ah. Oh, oh.
Yo. Oi. Simba, si raja kedruk dari Godian. Ya. Oi.
Ya. Yuk.